utawi maksude fitnahe kehidupan iku bidunya kelawan glamor dunya wasyahawati lan ngumbara kesenangane nafsu ngumbar kesenangane nafsu wa nahwihima lan sepadane dunya wasyahawat kadar til ibadati kaya dene ora gelem ibadah ninggal ibadah manane ra gelem ibadah wa fitnatul mamati hale utahe kang dimaksud fitnah itu godane kematian iku binah wima kelawan sepadane kejadian indal ihtidari nalikane sekarat mati au fisnatil qabri utawa fisnae kubur ujiane pas ana ing kuburan intah serabung apa qulubih ingkang duwene termasuk wa min fitnatil mahya wal mamat maknane nyuwun perlindungan dhateng Allah ben selamat saka batu ujiane dunya godane dunya godane kehidupan dan kematian. Lah sing dimaksud dengan godane kehidupan niku pripun? Cara Imam Qulubi wa fitnatul mahya fid dunya wa syahwat wa nabiyina. Godane kehidupan yaiku glamore dunya iki. Jadi urip ning dunya jangan sampai kita tergoda dengan glamor. Iku abot. Iku abot menawa iku godhog. Ora ana godhog kok engkang nyerang. Godhog mesti abot. Jangan sampai kita terjebak dalam keindahan dunia tapi lalai terhadap keindahan akhirat. Pemeraih Gusti Allah wis jelas walal akhiratu khairun laka minal ula. Dunya ya pancen apik. Dunya ya pancen nyenengake. Dunya ya pancen penting. Tapi sing sak penting-pentinge dunya, sak apik-apike dunya, sak nyeneng-nyenengake dunya durung ana sak impit-impite nek dibanding akhirat. Itu yang harus kita pegang. Jadi kehidupan dunia jangan membuat kita terlena. Ngumpulna dunya ya ngumpulna dunya, golek dunya ya golek dunya. Tapi dadekno iku madiyah lil akhirat. Ana dunya majra'atul akhirat. Dadekno kanggo gayuh kehidupan yang lebih kekal, keindahan yang lebih indah, kesenangan yang tanpa henti. Allah sampai peringatan Gusti Allah alhaakumut takasur hatta surtumul maqabir lantan iqa wasyawat nuruti kekarepaning nafsu niki nggih abot ora enteng. Mula niki nggih godane menungso nalikane urip ning donya. Dan ini juga berbahaya. Wa nawihi maka ibad. Sebab nek senengane nafsu niku wis ora mungkin bengi-bengi tenan kene. Ora mungkin bengi-bengi apa meneh nganti kadang udan. Esuk-esuk kayak pas itu wis sepuh genjot bunda tenan kene. Enake kan nafsune ya. Esuk-esuk ya bakal bojone. Meneh pas dimis kene. Itu hal-hal sing kaya niki nek dituruti kan dunya karo nafsu, nek kita tidak bisa menyalurkan yang benar itu berat. Dan mula kita minta wa min fisnatil mahya. Jangan sampai dunya, jangan sampai hawa nafsu niku mempengaruhi, meliputi diri kita.
sehingga tarkil ibadah termasuk kita rak gelem ibadah akhirnya sangka sibuke golek donya, sangka ditumulake donya, sebab ditumulake donya sebab diasikkan dengan dunia dan syahwat, akhirnya kita rak gelem ibadah, ora gelem ngaji, ora gelem ngilangi kebodohan dan seterusnya. Nah, itu ampun atos. Nah, itu banyak sekali terjadi. Wa fisnatil mahya binahwi ma'indal ihtidhar au fisnatil qabri. Jadi kita juga minta perlindungan sang Gusti Allah dari ujian kematian. Napa maksudnya? Yaitu segala kejadian nalikane sekarat mati. Dan itu banyak sekali kejadian. Jadi kebiasaan urip nalikane sekarat mati itu akan timbul. Nafsu dunya sing kok turuti nalikane urip, syahwat-syahwatmu niku akan muncul semua. Nek biasamu ngumbar wong wedok ya muncul. Biasamu wis iku akan muncul, dan yang tahu yang mengalami sekarat itu dan orang-orang yang diberi keistimewaan tentang itu. Sehingga nanti dikhawatirkan orang ketunggul nyebut asma Allah, orang ketunggul zikir Allah, ini malah bayangannya ke situ, gitu ya. Dan ini yang menjadikan su'ul khotimah, gitu ya. Jadi makanya urip niku kudu ngati-ngati, nanti kebiasaan urip niku akan tergambar memorinya jika kita sekarang pagi wingi wis lali wis saiki wis lali setahun 2 tahun wis lali, tapi nalikane sekarat mati niku muncul kabeh, direkam kabeh. Itu untuk menggoda kita, menggoda menungso ben sibuk dengan itu lali kalau zikir. Makanya kita diperlukan zikir, dilatih, ditalkin zikir, iling. Jangan sampai terbuai dengan bayangan-bayangan yang sudah pernah kamu lakukan. Au fisnatil qabri, utawa fisnai kubur, batu ujiane kubur, selametno. Maknane napa ning kubur itu kan make ada fitnah, ada ujian. Pitakone malaikat loro, kita selamatkan. Carane nyelamatke iso wae ora ditakoni belas, utawa yo iso wae ditakoni tapi lulus. Lho ya. Oke, ujian. Iki kapan sebabnya ditakoni malaikat? Apa meneh nganti ora iso jawab, kan repot meneh. Nah, itu sehingga penantian di kuburan tidak menjadi penantian yang memudahkan, tapi penantian yang menyakitkan. Wis ngenteni kok bakal disiksa, ngenteni disiksa. Kan raina niku. Qala ngendika sapa insin, yuh tamalu diarahno apa anal murada, sak temene kefahaman sing dikarepake. Bi fitnatil mahya mamati, kelawan fitnai kematian. Iku al fitnatu fitnah, allati fitnah ujian, tasulu kang terjadi, bakal terjadi apa atau terjadi apa fitnah indal ihtidhari nalikane sekarat mati. Wa idhafatuha utawi nyandarake lafal, oleh nyandarake lafal fitnah lil mamati maring lafal mamat, iku litisaliha karena ketemune atau berkesinambungan fitnah di kelawan mati. Nah ini gitu. Jadi cara ensin ngendika, oh yuhmalu anal murad bi fitnatil mamat al fitnah allati tahsulu indal ihtidhar. Yang dimaksud dengan fitnah kematian ini pun diarahkan pengertiannya diarahkan pada fitnah yang terjadi nalikane nyedaki mati. Wa idhafatu halil mamat litiswaniha bihi, kata fitnah digandengno disendekno mari mamat, kan fitnatul mamat kan nggih. Niku mergo
fitnah itu akan terus terjadi sampai kematian. Jadi wong misalnya arep mati kok begini. Sekarang itu sudah digodok rekaman-rekaman kehidupan itu diputar sebelum diputar di Roro Nasar. Diputar di kue kono kabeh. Sing dhisik jamil wong wedok seneng wong wedok diputar kabeh. Singgo nah niku kue to kabeh sampai titik kematian. Niku ge ilang. Jadi diswaliha bihi. Nek durung mati durung ilang. Ya gitu loh ya. Nek durung mati durung ilang rekaman-rekaman urip itu mau. Dan ini menjadi ujian berat sekali. Sebab nek awake dhewe tergeriur, terbawa ya sudah lalai terhadap zikir tentang Allah. Nek wis akhirul kalam wis ora la ilaha illallah. Akhirul kalam wis ora Allah tapi hanyut ke situ ya sudah sul khatimah berarti manusia. Al-annal murada uta sak temene kefahaman sing dikarepake biar kelawan fitnah iku ma kejadian yasulukan terjadi apa ma ba'dal mauti ing dalem sakwise mati kal fitnati kaya dene ujian allati ya fitnah tasulukan terjadi apa fitnah inda su'alil malakaini nalikane ditakoni malaikat loro wa hada utawi iki anal murada biha iku li anna makrasa temenene kejadian tasulu kang terjadi apa ma ba'dal mauti napa indal mauti dan nalikane mati iku samalatsu mengandung emma apa fisnatul mahya fitnah kehidupan utawa jadi cara ancient lho singkatane sinten niku memungkinkan fitnatul mamat niku diarahkan pada fitnah-fitnah yang terjadi nalikan arep mati atau diarahkan pada mayah sulu ba'dal maut fitnah-fitnah yang terjadi setelah kematian. Jadi nek mau Imam Qurtubi kan menafsiri fitnah mati niku indan iktidar au fitnatil qabri kan. Jadi ada kesamaan aja. Indan iktidar berarti nalikane arep mati. Au fitnatil qabri berarti nek wis dikubur. Ya, fitnah kubur berarti nek wis dikubur alias mati. Saya ini ain sigera tasru indal iktidar nalikane sekarat mati au mayah ba'dal maut atau setelah kematian baik ini fitnah yang terjadi nalikane ditakoni dua malaikat. Jadi beda redaksi sama pengertiannya. Wa hadza utawi iki kila anal murada biha iku adharu li anna ma yahsulu indal mauti samaratu fitnatul mahya. Pengertian fitnah yang dimaksud dengan fitnatul mamat, fitnah kematian dilarikan pada ma yahsulu ba'dal maut, fitnah yang terjadi setelah kematian yang dialami manusia itu lebih cetok, lebih mudah dipahami, lebih mudah diterima akal. Karena nopo di anna ma yahsulu indal maut samaratu fitnatul mahya. Semua kejadian ketika menjelang kematian, ini kesimpulan kadang mau samaratu fitnatul mahya itu mengandung semua kejadian nalikane urip jauh sebelum kematian. Jadi direkam, diputar rekamane kehidupan nalikane indal maut, indal itu cedak alias napa sekarat pati. Indal maut niku napa di napa nggih direkam. Diputar rekamane kehidupan sehingga nek mati ra lulus berarti mati orang karo iman, orang karo kalimat thayyibah engko ning nggon badal mati baru kena hukuman. Ngono ya. Kayak dene wong niku misale cah sekolah
ujian terakhir itu SD cara SD kelas 6. Niku ora lulus berarti engko ya wis bulan kehidupannya dinyatakan, bulan ngarepe dinyatakan apa ndak lulus, nanti kamu kena sanksi begini kan ngoten. Qaluhu wa min fitnatil masihid dajjal, lan nyuwun perlindungan datang Allah saking fitnah masih dajjal. Masih niku wong sing akeh, wong sing ngambah jagat. Ad-dajjal wong sing ngapusi, masih ku berkelana. Jadi pengalaman tenan. Kata-kata masih niku berpengalaman, sebab bumi kuwabe dipijak, ora ana sing terlewatkan nanti kecuali 3 tempat. Jadi awake dhewe kalah adoh, gitu. Awake dhewe Jawa wae durung kekambah kabeh. Wong ngene iki yo ono sing kadang-kadang Cilacap durung nambah, sing kadang-kadang Temanggung durung nambah, kadang-kadang Cepu durung nambah, ya. Ono nggih Jawa Tengah tok wis durung kekubengan kabeh. Niki masih niku diambah jagat ngeran masih. Jadi berpengalaman dan tak dajjal profesional. Dajjal itu kan apa? Kok profesional apa nggih bahasane wong pendusta ulung niku napa? Contohnya bahasane pengalaman dan dajjal itu pendusta ulung. Kon waktu niku pasis. Napa jenenge? Huwa. Yo bahasane napa? Penghuak ulung. Berpengalaman dan wis masih berpengalaman dajjal niku penghuak ulung. Lafal masih bil ha'i nganggo ha. Al muhmalati ka ora titik hak masih. Saka kata masaha. Nopo li annahu krana satemene al-masih iku yamsahu. Jadi al-masih niku kan loro nggih to nggih. Ana Isa al-Masih, ana Dajjal al-Masih, Dajjal Masih. Li annahu krana satemene nabi ku alasane beda-beda nggih. Li anna krana satemene Dajjal iku yamsahu ngambah apa Dajjal. Al-ardu ing bumi. Kullaha yusqabani bumi illa Makkah kecuali Makkah wal Madinah talan Madinah wa Baitul Maqdis lan Baitul Maqdis. Jadi kata masih ketika disematkan pada Dajjal niku bisa tanpa hak alias nganggo hak. Kenapa nganggo hak? Karena li'annahu yamsahul arda kullaha illa Makkah wal Madinah wa Baitul Maqdis. Sesuai dengan namanya, sesuai dengan artinya. Masih niku maknane berkelana. Kalau orang berkelana, niku kan ngendi wae diambah, sing iso diambah, ya. Ngendi wae diambah sing iso diambah. Bahkan lautan kan ku seberani, gunung kan ku dadi demi menemukan tampatan hati. Nah, lagu cinta kan ngoten iki wae. Piye kae? Bulan kita lautan kan kudaki supaya wong pecinta iso indah-indah. Niku kabeh bumi diambah kecuali Telunggon niku ra iso. Karena penjagaane Telunggon niku kuat banget dening malaikat. Gak iso diambah. Padahal Dajjal gedene pol iso nyenyak-nyenyak rono ning Telunggon kira ra iso. Itu Mekah, Madinah, Baitul Maqdis saking mulyane Telunggon iki. Perkara sae mulyane niku dijogo ketat karo malaikat. Nek penjagaane Indonesia sehebat apapun nanti bisa ditembus. Meskipun Indonesia itu mayoritas Islam, tapi mulyane Indonesia orang gawan. Ya, orang gawan. Jadi sing mulya gawan itu Mekah, Madinah, Baitul Maqdis tidak bisa ditembus. Oleh sebab itu beruntung wong sing sedo ning telung negara iki. Ya. Beruntung wong sing urip ning telung negara ini dengan iman Islamnya akan selamat dari fitnahnya Dajjal, fitnah yang super dahsyat.
wa bil kha'i lan kelawan nganggo huruf kha dadi masih ora masih al mu'jamati kan titik nggo kha ora nggo ha iso wae nggo kha iso nganggo ha dajjal julukan dajjal iso dajjal al masih iso dajjal al masih li anna qarana sak temene dajjal nek nganggo al masih iku mamsukhul aini iku dibuset matanya alias buta matanya elek matanya ono sing gua berarti sampai mata satu gitu gitu welek wis siji welek buta sak piturute wa dajjal utawi ka aran dajjal iku al kadzabu iku pendusta uluh fa'alun jud balaghah wa kahapus pendusta uluh minat dajli saking kata dajli maknane dusta atau bohong wa huwa utai dajli iku at-takhtiyatu iku nutupi li anna karena saat temui dajjal iku yukti nutupi apa dajjal sapa dajjal al haqqa ing perkara sing hak bil batin iklan perkara sing batin. Kata dajjal itu artinya pendusta uluh dari kata dajjal yang maknanya nutup. Karena apa? Memang perbuatan dajjal niku menutupi perkara yang benar dengan perkara yang batil. Memules perkara elek lawan perkara apik lawan perkara elek. Sehingga ketok iku apik jebule elek. Wa min khabarihi lan iku setengah saking cerita keterangan dajjal ma utai keterangan kila kang wis dingendikake apa mah di antara cerita dajjal yang bakal terjadi niku niki ana banyak sekali niki wa min hanya sebagian kepengen budek cerita dajjal sing anu nggih sarasane hadis tote hadis ana sak temene dajjal iku yakti bakal teko sapa dajjal muncul sapa dajjal wan nasu khali utai manungsa iku fi dzikin adim ing dalam kerupukan urip kang gedhe wa ma'ahu lan iku sartane dajjal jabalani utawi roh macem panganan sing akeh tenanan wahidun utai kang siji iku min lahmin rupa pakanan daging wa akhar utai liyane iku min khubzin rupa pakanan roti wa ma'ahu lan iku sartane dajjal jannatun utawi gambaran surga wa narun lan neraka wa ma'ahu lan iku sartane dajjal malakane utai rong malaikat wa itu utai kang siji utawi sijine malaikat iku ala yamini ana ing sebelah tengene dajjal wa akharu utai malaikat sing liyane iku an yasari ana sebelah kiwane dajjal fayaqulu mongko nuli ngucap sapa dajjal ana utai ingsun iku rabbukum pangeran sira kabeh menungso fayaqulu mongko ngendika sapa al malaku malaikat alladhi ya malaikat ayyamini ka ana ing sebelah tengene dajjal kadzabta lah ngapusi kowe. Jadi memberikan kabar kepada manusia nek dajjal mau ngapusi leh ngucap ana rabbukum. Fayujibu mongko gentenan ngucap. Menjawab ing dajjal sapa al-akhir malaikat liyane. Alladhi ya malaikat an shimali kang ana ing sebelah kiwane dajjal. Sodakta bener kowe. Walam yasma lan ora krungu sapa ahadun wong suci ila qaulal malaki kecuali ucapane pengendikane malaikat alladhi ya malaikat ansimani ka ana ing sebelah kiwane dajjal sodakta ya rupane lafaz sodakta bener kowe wa hadi utaiki fitnah dajjal iku fitnah azimatun kang banget gedene a'adana muga-muga nglindungi ing kita sapa Allahu Gusti Allah minha saking fitnatul dajjal termasuk nanti
ceritane Dajjal ki ngeten. Di tengah-tengah anau yakti wa nasufi dikin adib. Di tengah-tengah manusia sulit mengalami kehidupan, panik mengalami kehidupan. Niku muncul pahlawan kesiangan. Tapi seperti pahlawan, bukan pahlawan. Seperti nek pahlawan tenang, mangke niku Imam Mahdi. Pahlawan tenang, mangke apa Nabi Isa. Puncak-puncake pahlawan tenanan niku Nabi Muhammad ngoten. Niki Dajjal niku seperti pahlawan, ngimbo-ngimbo pahlawan, ngono ya. Mimbo-mimbo. Koyok-koyok itu jadi pahlawan. Karena dia akan muncul ketika manusia itu dalam kekacauan besar, manusia dalam kebingungan besar, bingung ekonomi, bingung kerukunan, bingung antar negara dan seterusnya. Kita lihat saja mukadimah Dajjal itu terjadi. Biasanya anggar ono kekacauan, keributan, kepanikan, koyok-koyok itu ono pahlawan kesiangan. Tapi itu bukan semestinya pahlawan, kan ngoten biasa. Wah, koyok-koyok nyelametke, koyok-koyok bela rakyat. Kan mungkin aja boleh lah. Mesti ono. Ngoten niku. Iku wis pokoke sak donya niku besok geger, sak donya manungsa do bingung dhewe-dhewe, mbok krana ekonomi, krana pangan, krana apa, semakin bingung. Kapan dunia itu semakin bingung, saya itu bingung. Sebab sesuk tambah dina niku tambah akeh menungso. Tambah dunia tambah akeh menungso, ra mungkin tambah sithik. Sebab sing lahir karo sing mati akeh sing lahir. Nek tambah akeh niku kan tambah bingung akeh. Kaya jadinya niku lho. Berkendaraan mawon, tinggalan. Niku kan tambah akeh tambah bingung to nggih, tambah rame, macete kaya ngono. Ning lapangan akeh wong niku tambah bingung sampeyan. Arep jajan wideran ku samane rawan ku dadak playoni dadak nunggu di mau dan seterusnya. Goleki kanca, goleki tangga ora ketemu, bingung. Ndak menungso kok tambah akeh. Tambah kekurangan pangan. Tambah kekurangan tempat tinggal. Gitu nggih. Oh saiki tempat tinggal mawon umpama nganti ya wis ngono kae. Iku bingung manusia. Dalam kondisi bingung besar muncullah Dajjal ini. Nah, wa ma'aku jabarani wahidun min lamin wa akharu min khubzin. Iku sing kula kandhake wae. Nek tetap nanti akan kekurangan pangan. Sebab saking akeh manusia, sawah ladang ditanami gedung dan kuda. Gitu nggih. Saiki cara Indonesia nopo? Pari semakin berkurang. Wis sayur-sayuran wis polo wijo kurang karena dadi tempatnya menungso kabeh. Sehingga obat-obatan pun berkurang. Makanan berkurang. Wis dikala kekurangan itu muncullah Dajjal pertama dengan membawa makanan sing sakake. Jadi senenge kaya apa bangsa ini. Ya, bantuan sekarang bantuan. Kekurangan makanan mergo saya akeh menungso ndak ada tempat bercocok, ndak ada tempat bertani. Nah niku akhirnya Dajjal tiba-tiba muncul rono rene nggawa panganan, nggawa sembako. Piye aja cara saiki. Ya, ana cara wingi napa pandemi, ana bantuan sembako kan kabeh berebut. Ana to iki. Pandemi janjane nek dina beras sekilo, 2 kilo, tekan 5 kilo nek kondisi normal kan ya sipil gawe. Tapi kondisi ra normal, sing biasa sipil gawe enting niku tetep melu rebutan ngono. Sing biasane mangan daging, mangan roti, mangan kerupuk, mangan iki nek biasane ae sipil gawe. Manane sipil gawe lho nek. Iya, ora ampean padahal jajan mie ayam, jajan bakso, jajan ini. Terus jajan roti-roti saya kaya orang kanggo gorengan yang telecek dan seterusnya saya akeh. Tapi ini kan kondisi normal, kondisi tidak normal di mana kekurangan itu terjadi. Jadi misalnya, isinya wae, nek kira gorengan
rong misalnya sampean kan ijek iso mangan loro telu tapi nek enak gorengan siji bila rebutan tadi iki piye ya gorengan siji tok wis kataan loro lah sementara wong 10 ngolah kabeh repot tadi terus di dalam berpikir ngono kuwi ujug-ujug teko meneh gorengan mak biru seneng ora 5 piring wah seneng ngoten gambarane ngoten niku menungso kekurangan makanan tiba-tiba muncullah dajjal membawa daging membawa roti mana bantuan wis sembako jare saya gampang niku tetep berebut kabeh tapi dikei syarat jelas kowe gelem kowe iso entuk pakanan iki tapi kudu nganggo KTP entuk sembako tapi nganggo KTP cara saya kan ngono nek ora nganggo KTP gak entuk sembako dajjal niku nggih ngoten mangke kowe entuk bantuan iki entuk daging iki tapi nganggo KTP dadi KT aku anggotaku jadi pengikutmu wis ta ayo melu ngetutno aku nek ora ngetutno ya wis kowe tak kei bekal iki dum-dumno iki lho kan pahlawan tenan jadi KTA nek ora duwe KTA ora gelem daftar KTA gak dadi sapa sing ora kepengin jajan contohnya wis suwi pamane pandemi ana dum-duman kok kabeh kepengin itu makanya yo ana sing ra kepengin yo ana sing ra kepengin pandemi kan yo ana sing ora ben wis ben dipekahi wis ben cara kula ora kepengin kula pandemi yo ngene kula yo ora entuk bantuan beras ora entuk wis ora apa dan seterusnya nah ini makanya ada manusia yang tidak kepingin dipingin-pingin ini ngoten niku manusia dan ini manusia yang tidak tergoda dengan fitnatul dajjal ngoten iki menungso sing ra kepingin wis kurangan pakan ya apa-apa daripada ra jelas ngono kuwi meneh ngerti wong ngalim ulama kiai aulia ngerti iku dajjal langsung menghindar maknanya gak terpengaruh gak terpengaruh dengan bantuan yang tidak jelas itu wa ma'au jannatun wa narun bukan sekedar makanan dan minuman lah bukan sekedar daging dan roti bukan sekedar minyak goreng sembako enggak tapi iming-iming yang lebih enak daripada itu surga neraka jadi surga neraka niku seakan-akan dibawa ke zaman dajjal diketokno karo dajjal mari menungso padahal selama ini nalikane urip menungso wis mesti dikai pilihan pengen surga apa pengen neraka kan ngono menungso kabeh sing beragama surga apa neraka nah niku sing menentukan surga dan neraka bayangane kaya dajjal nek manut dajjal surga ora manut neraka wis dikei pakanan nek gelem manut daftar KTA nganggo KTP nyodor kakane bukti ada niku dikei pakanan dikei bantuan ijek jaminan surga wah ini kan berat sekali toh ujian yang berat nek ora manut ora gelem daftar KTA ora itu bantuan akhirnya neraka wis kemudian sing terkecoh mesti manut gitu nggih sing terkecoh nah dalam perjalanannya dajjal berkelarannya dajjal ngubengi dunia niki dalam rangka menyasarkan manusia memuslihati manusia niku wa ma'ahu malakan didampingi 2 malaikat nonton ya didampingi 2 malaikat wahidun ala yaminihi wa akharun ayyasarihi ada 2 bodyguard di kanan dan kirinya kok tambah gagah sangar lagi ada 2 bodyguard berupa malaikat di sebelah kanan dan kiri dajjal nah setiap di daerah di mana dajjal menawarkan surga neraka menawarkan bantuan mesti menungso do naruh perhatian kan ngoten to. Wis sampeyan ana dum-duman
pengumuman itu seminggu orang sembako. Ini kan semua ibu-ibu, semua kakak kan udah naruh perhatian tuh. Ngumpul no kakak, ya semua no. Jadi jajal pemain. Ayo iki aku nganggo beras, nggawa sembako, nggawa minyak goreng, nggawa gandum, nggawa gas LPG gratisan. Sopo sing kepengin moro. Lah jajal piye. Padahal ngomong gasnya entek. Padahal orang gandum, minyak goreng, beras, terus gula orang. Ini kan moro kabeh, kok gerek terpengaruh berat. Di saat itu akhirnya dengan PD-nya Dajjal ngucap ana rabbukum. Pangeran pihak. Kenyataannya sing iso nulung dalam kondisi musim kaya ngene iki mbok aku tok. Ayo golek sapa sing iso ngambanduk to bagi sembako. Gak ono. Hanya saya yang ini punya stok sembako banyak, punya stok tas gas LPG banyak, punya stok wis kabeh akeh. Ayo, mula sing iso nulung kowe kabeh pengaku. Nek wis ngono ana rebuku. Ayo akonano nek aku cu pangeran. Sebab nek kowe ra aku ra tak bantuan aku mati. Nah, ini kan repot kabeh tadi. Nah, ketika Dajjal memproklamirkan diri sebagai Tuhan, akhirnya malaikat sing sebelah kiri niku matur, bayakul malakul ladzi ayami. Malaikat yang sebelah kanan Dajjal niku ngendika sodakta. Malaikat yang sebelah kanane ngendika kadabta. Alah ngapusi kowe. Malaikat loro nang sebelah sing siji sebelah kanan napa ngomong ngapusi ngono ya. Ngapusi. Jadi niki werne bagi maksud malaikat itu werne bagi manusia ben ora karena memang ujian. Malaikat itu ditaruh sebagai ujian. Ono sing bener Dajjal, ono sing nyalano Dajjal. Sing tengen tugasnya sing tengen niku nyalano Dajjal berarti nyalano manusia ben ra percaya. Lah ngapusi. Nah, cuma ya kadang-kadang kita ini dalam kehidupan ya ngoten dibisiki berhadapan dengan seorang, awas hati-hati kalau kadang lo bisa tapi kita abaikan. Nah itu jadi koyok jadi di sini ya wis ramah tuh. Jadi di sini supaya piye kumpulkan sampah ini. Jadi wis ana sing ngene iki hati-hati. Tapi bimne kan kadang-kadang hidup kan ngono. Niki ku wis ana sing ngene iki. Malaikat yang sebelah tengah Dajjal sing ngene iki menungso. Lah aja kok percaya. Nek Dajjal ngomong gawe bantuan cuma-cuma, aja percaya. Itu ada misi visinya. Ada udang di balik batu itu. Ono kekarepan sing luwih gedhe. Biasanya pemberi bantuan itu kan pesta politik barang kan wis mosok cuma-cuma kan enggak mungkin. Hati-hati ibaratnya ngoten niku. Awas hati-hati. Mereka sini sebelah tangan ini memperingatkan kayak gitu. Coba percaya. Pemenang sampai menjanjikan hidup enak, sejahtera. yakni suara. Coba percaya. Alah janji-janji tok. Janji palsu. Nah. Ai fayujibu al-akharu alladhi anshimali sadaqta. Malaikat sing ning kiwane Dajjal ngomong bener nutang. Pancen Dajjal itu ujian terberat. Sehingga malaikat yang ditugaskan pun juga menjadi ujian. Kita harus percaya sendiri. Percaya pembisik sendiri. Pembisik. Ini mas pembisik. Ayo. Ojo. Nah ini harus percaya sendiri. Terus orang salah. Malaikat sing di sebelah kiri nih Dajjal bener ke Dajjal. Maknane niki dadi batu ujiane manungsa sehingga kaya apa sing diomongi Dajjal tentang bantuan cuma-cuma. Apa sing diomongi Dajjal ku sing manut Dajjal iku bakal swarga iku bener. Sehingga ben terpengaruh. Walam yasma' ahadun illa qaulal malaki alladhi anshimani. Nah ini kan repot. Dan yang didengar oleh manusia hanya ucapan malaikat sing sebagai ini.
Berarti sing malah bela dajjal. Bisikan ke sing benerake dajjal itu malah dibenerake karo diterungokke. Dirungok karo manungsa. Wis kaya dalam kondisi kalut masalahnya. Kayak dene sampeyan iku kondisi kalut pandemi butuh sembako wanger ana kae bantuan. Terus ana wong sing bisiki. Hati-hati ya. Kayak kok ana udang di balik batu. Iki tetep ra kok rungokke. Sing bisi walah ngawur iki cuma-cuma tenan. Iki sing kok rungokke. Gitu nggih, niki kehidupan manusia seniki. Sing kok rungokke tetep iki. Sing wis saya ditampani mek mumpung kesempatan iki gratisan dan sebagainya. Iki terus sing kok rungokke sing akhire kowe melu ngampani. Kan ngoten niku. Sing dirungokke manusia desa terkait dajjal iki malaikat sing bisiki, oh dajjal iku bener ya. Apa sing diomongke dajjal bener. Wis toh bantuane tampanano. Misi-misine duwungan. Dadekno kepalane menungso ning donya iki. Nah, makanya di sini wahadi fitnatun adimatun. Fitnah dajjal ini fitnah terbesar dalam sejarah manusia ning donya. Fitnah ini saat ini durung sepiro, ini baru mukadimah, bayangan-bayangan aja. Kenyataan besok akan lebih parah daripada ini, sebab kesengsaraan pacekleke manungsa sekarang belum ono saimpit-impit besok. Kalau sekarang hanya bantuan-bantuan yang segitu besok tambah tumpuk untuk bantuan. Cuma semakin banyak manusia yang tergoda, niku fitnah adimah. Makanya a'adallahu minha. Semoga Allah menyelamatkan kita dari fitnah dajjal yang semacam itu. Kaya apa niku ora terpengaruh. Wa yukrahu. Qaluhu wa yukrahu. Ini ngene. Oh niki. Wis diwaca wingi. Wa yukrahu lan dimakruhake apa tarku ninggal donga durma. Ketika kita sudah wingkang ngeten to, sunnah fi tasyahudin akhir doaun. Nah, rupane donga niku Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min adzabin nar sak terus. Wingkang ketika di dalam tasyahud akhir sebelum salam berinnaka hamidum majid kita kon donga sak karepe dhewe kan ngoten sak senengmu jaluken ning sing luwih apik donga karo ajarane Kanjeng Nabi. Makane nek donga liyane ya mek dimba iki ngono ya. Donga Allahumma rzuqni jariyatan hasanaan ya mek dimba iki ngono ya. Kok ora langsung innaka hamidum majid langsung salam utawa donga liyane tapi ora donga iki. Ora donga Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri niku hukumnya makruh. Jadi selama ini kita dalam salat masih melakukan kemakruhan yaitu ninggal donga iki sebab awake dhewe dua kemakruhan. Ya. Meninggalkan dua kesunahan berarti melakukan dua kemakruhan. Satu, barinnaka hamidum majid langsung klepat salam. Kan ninggalno sunah donga siji berarti makruh. Loro, dongane ora donga iki meneh. Ya, padahal donga iki ya sunah dhewe. Dadi sunah donga siji, donga iki sunah meneh. Nah, berarti ngukumi napa nglakoni kemakruhan. Jadi nek iso ya didongani niki. Nek iso wae nek sempat yen delok sikone ngono ya. Delok sikone. Wit wingi kan diomong delok sikone nek salat dhewe. Nek dadi makmum delok, nek dadi imam delok makmum. Apa meneh makmum bojo. Makmum bojo. Pemeneh bojo anyar. Jak salat suwe-suwe ra tahan. Yakin. Nek ra cocok boten. Aja sok batinmu mau nek susuk sak cepete ngono. Ora tahan. Wong karepe bar assalamualaikum, engko salaman ngambung tangan brebes ditarik. Lho tenan ya. Jadi lanjut wiridan. Assalamualaikum, salaman tarik tangane ning panggoane
Wis ora astagfirullah meneh. Alhamdulillah. Jadi bersalah ora astagfirullahaladzim kaya ini ya alhamdulillah. Ya ganjaran alhamdulillah rumangsa. Nah, itu penake wong wis di bojo. Tapi nek harmonis lho ya. Harmonis. Nek harmonis ya. Ya wis dajal suhro. Nah. Wa min ulan iku setengah sae donga sing diajarake Kanjeng Nabi. Jadi banyak sekali donga-donga sing diajarake Kanjeng Nabi sing sunah diwaca sadurunge salam. Niki Allahumma firli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asrartu wa ma anta alamu bihi minni antal muqaddimu wa antal muakhiru la ilaha illa anta. Rawahu riwayatake huma ing hadis loro. Rawahu riwayatake huma ing hadis loro, maknane hadis ing donga loro mau rupane Allahumma inni a'udzu bika min adzabil qabri dhuwur mau karo niki Allahumma firli sapa muslimun imam muslim. Allahumma do Allah ifirmu ge paring ngapura panjenengan dateng kelakuan latono lakon dosa ingsun. Lima ingsun ma ing lakon dosa ingsun. Qadam tukang wis kelewat apa? Qadam tukang wis lakoni sapa ingsun. Wa malan maring lakon dosa akhartu kang durung lakoni utawa kang arep lakoni sapa ingsun. Ya Allah, ampunilah dosaku. Yaitu dosa yang pernah aku lakukan, apapun itu namanya dan jenisnya, dan dosa yang belum pernah aku lakukan, karena hidupku tak bisa lepas daripada dosa. Dhisik nglakoni dosa, saiki nglakoni dosa, sesuk nglakoni dosa. Maka dosa-dosa iku mau panjenengan ngapura Gusti. Nek jarak ngapura wah cilaka. Dalam wa inna taghfirana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Kan nonton tadi. Wis nek jenengan boten ngapura walah rugi repot tenan kula Gusti. Wa malan dosa asraf tukang nyamarake sapa ingsun, wa malan dosa alan tukang ngetokake sapa ingsun. Wa malan dosa asraf tukang kebangetan sapa ingsun. Dan dosa yang saya sembunyikan, yang saya lakukan secara sembunyi-sembunyi, secara diam-diam. Niku jenengan napa ngepura Gusti. Soale kalau kaya Kang Yatno ngeteri panganan. Engko dijupuk sithik, ini kan diam-diam. Nah, niku mungkin di ngapura Yesus. Wa ma'alan tuto dosa yang kita lakukan terang-terangan, dosa berjamaah. Ya kan sekarang kan marak dosa berjamaah. Tetap jenengan napa ngapura Gusti. Wa ma asraftu dan dosa-dosa yang melampaui batas, keterlaluan, bulan balik tak lakoni we. Ya niku kan repot. Biasanya harus bulan balik dilakoni kan ya geketake. Tapi niki wis menungso niki wis kanjengnya bisa marek-marek. Manut. Wae dosa sing bulan balik tak lakoni saking keterlaluane. Ana misale ono wedhus barang ono sapi dikawin ini kan keterlaluan. Niku jenengan ngapura Gusti. Wa ma anta alam bihimini, dan dosa-dosa yang jenengan lebih tahu daripada. Kadang-kadang awake dhewe niki ono lakon sing awake dhewe ora dhewe nek iku dosa. Kan ngoten to. Nganggap remeh ala biasa, nganggap biasa. Padahal iku dosa. Ngoten ya. Banyak sekali kehidupan yang kita jalani ini, kita melakukan dosa sing ranggil bo, orang lagi bahkan menganggap remeh. Nah niku mungkin di ngapura. Antal muqaddimul muakhir. Engkaulah zat yang maha dahulu dan maha akhir. La ilaha illa anta, tiada Tuhan selain Engkau ya Allah. Dua hadis tadi, dua doa tadi diriwayatkan oleh Imam Muslim. Kita bagi anaknya. Qalu disebutkan bahas Dajjal pahal perang itu. Hidupnya terwarnai
Isi pancen iku wis mbek bayangke uripe dhewe-dhewe. Oh iya, jajan saiki. Ya isi iki. Wa yukrahu tarku. Dhahirul ibarati uti jelase redaksine Mbah Fathul Muin. Wa yukrahu tarku beliau. Iku ana dhamir sak temne isim dhamir. Endi? Isim dhamir yaitu hu. Dhamir hu tarku niku lho ya. Hu. Iku rajul bali apa dhamir? Lihadal akidi mari iki lafal akid fakot hari binoko. Wa muqtadu utawi sasarane rajul lihadil akid. Iku anau atau maksudnya iku anau sak temne kelakuan iku yukroh. Dimakruhake apa tahu ninggal akid. Wa in atas senajan nekani tomaca donga sapa wong sing salat bidoain kan donga wiri kang sakliyane akid. Dadi yukroh tahu dimakruhkan meninggal donga dhuwur mau cara oleh maneh. Donga dhuwur mau ya sing akidnya sing mangkat. Paling apa donga Allahumma inni dubika niku kan muakat wa sadene kan wa akiduhu ma aujabahu ba'dul ulama kan ngoten. Donga sing paling muakat, donga sing paling dianjurkan untuk dibaca sebelum salat yaitu Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri saterusé. Nah, berarti rujuke hu niku jelas pada lafal akid. Wa akiduhu niku ya. Nek wis ngono maka maksud daripada perujukan hu kepada akid itu berarti menimbulkan satu hukum yukrahu tarkuhu wa in ata bidu'ain ghairi. Meskipun awake dhewe donga dengan donga yang lain, bahkan doa-doa yang juga diajarkan kanjeng Nabi seperti Allahumma firli, Allahumma inni dalamtun mangke, tapi ra donga iku mau tetep makruh. Ora tetep donga Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri. Wa meneh bang donga yang sesuai kebutuhan kita, donga karepe dhewe. Jare Kang napa sampai donga Allahumma rzuqni jatan ta'zawisni biha. Rabekno aku dengan dia, jadikan dia istri, ij'alha zaujati. Nah, boleh, tapi tanpa diberi doa Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri tetap makruh katanya. Wasori utufah utai keterangan kitab tufah. Ana iku sak temne kelakuan iku yukro den makruhake apa tak kuduan ninggal doa mutlakon kelan mutlak. Hada iku sauna, hada ya iku tarkuhu, hada ya iki akid wa ghairuhu lan sakniyane akid. Nek carane kitab tufah ana keterangan yukro tak kuduan mutlakon hada wa ghairuhu. Pokoknya nek bar nakah itu masjid kowe kok ora ndonga makruh. Wis penting ndonga, mbah kelawan ndonga Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri utawa kelawan ndonga Rabbi nopolah Rabbana atina lah Rabbi anzililah dan seterusnya. Nah niku wis ora makruh. Sing penting kowe ndonga aja keburu salah menurut cara kitab tufah ngoten. Nah niku sunah. Terus Wanas wa utai keterangan kitab tufah man asli sartani kitab asal. Wakada kitab asal berarti sih sarai sufa. Wakada lan iku kaya mengkono sunah. Dungo doa utai dungo ba'dau edal sa'usin napa tasawuf akhir lan salat ai ba'dama tekse dalam sa'usin bacaan dukira kang mesti tur pemakul ya sekapeman yaitu napa tasawuf akhir lan selawat mau nggih iku sunnatun sunnah walau li imamin senajan kanggo imam lil amri krana perintah bihi kelawan donga ba'da fil ahadits kang ana ing dalam hadis as-sahih hati kang banget sahih. Keterangan di kitab tufah ini pokoknya setelah selesai membaca tasyahud dan salawat niku sunah donga baik itu untuk makmum ataupun yang lainnya. Wis pokoknya kapan sholat mbah makmum mbah dhewean mbah imam setelah maca Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad donga
Cara kita sampai ilang kami itu masjid terus dungo sakar. Kapan gak dungo makruh. Simbol lah dungo sing kok karepake sesuai kebutuhan sesuai sing kok karepe. Niku dasare hadis sahih. Bal yukrohu balik dimakruhke apa tabuhu ninggal dungo. Lil khilafi karena perselisihan pendapat fi wujubi ba'di dalam hukum wajib sebagian itu an-ati kang bakal teko. Bahkan dimakruhkan untuk meninggalkan doa sama sekali karena ada perselisihan pendapat tentang sebagian doa yang akan diterangkan nanti. Intaha. Falau qadamahu mukalamun disiangke sapa Mbah Fathul Mu'in hu ekalu wa yukrahu tarkuhu wa dzakarahu lan nutur sapa Mbah Fathul Mu'in ing qaluhu wa yukrahu tarkuhu qabla qawlihi ing dalam sadurunge dawe Mbah Fathul Mu'in wa amma tasyahudul awal ing dalam ya rupane wa amma tasyahudul awal maka mengko ana apa redaksi dhisikake yukrahu tarkuhu daripada amma tasyahud iku aula luwih utama seandainya redaksine Mbah Fathul Mu'in ini yukrahu tarkuhu niku sebut sebelum wa amma tasyahudul awal ini lebih apik. Jadi ini kan wa sunnah fi tasyahudin akhir du'aud ba'da ma dzikra wa kan tasyahud akhir we janjane ora usah disebut kuwi kan ngoten. Jadi cara du'a ba'da ma kulluhu terus wa yukrahu tarkuhu terus nggih wa amma tasyahud wa yukrahu tarkuhu fa yukrahu fi napa ninggal dungo niku terus nggih wa amat tasyahudul awal khairu ngono niku lebih apik. Qalu wa minhu setengah daripada donga sing diajarkan Nabi ai maksud. Qalu Allahumma firli ma qaddamtu. Ya Allah mugia dosa kang sampun kelewat panjenengan ngapura. Ema artine lakon dosa. Takut dana kawus kelewat apa makmi lisan isun minat dunubi sanging dosa. Manai dosa-dosa sing sampun kula lampahi panjenengan ngapura. Qalu wa ma akhartu. Dosa-dosa sing akhir, nek sing durung kula lampahi. Aima tegese perkara dosa yang kau kang bakal terjadi apa mah. Minat dunubi nyatane sanging dosa-dosa akhiran ing dalam akhir. Fahfirli mongko mugi paring ngapura panjenengan limaring ingsun iyahu ing iya dosa iyahu ing iya dosa inda ditma inda wukuhi nalikane terjadine ma artine ma yaqau minadunubi akhiran fakfir iyahu inda wukuhi. Nanti dosa-dosa yang aku lakukan di kemudian hari, di kemudian bulan, di kemudian tahun tetap jenengan ngapura nek pancen aku nglakoni dosa. Wa hadza utawi iki fafirli iyahu indawi. Iku istihalati karena la iku la istihalata. Ora ana mohal iku majud fi dalam hadza. Li ana krasa temne hadza iku tolabah. Iku tolabuk iku tolabuk nyuprih apa ada kebal buku dalam saat nyuprih pengapura nyuprih kebal buku dalam saat ini terjadi dosa ayah firah iya paling ngapura sapa Allah ida waqa'a ing dalam nalikane tatkala apa terjadi apa dosa wa inna man mustahilu ain pastine utai perkara sing muhal iku tolabul maghfirah jaluk mau berarti tolabul maghfirah ngoten ketapane iku tolabul maghfirah sing durma iku jaluk ngapura kebal mungkin dalam sadurunge terjadi dosa iku tolabul bener ayat firman masalah iku tolabul maghfirah kembali iku tolabul maghfirah jaluk ngapura ana ing dalam saiki lima karena dosa saya kok kang bakal terjadi apa mah wa halil mutaini tolabul maghfirah ana lima saya kok laisa ora ana iku muradan dan karpape. Jadi fafir iyau indawihi jaluk ngapura nalikane nglakoni dosa sing bakal terjadi nanti niku hal yang tidak muhal atau pasti karena itu berarti meminta
pengertian tentang ampunan dosa yang akan kita lakukan nanti ketika kita melakukannya di kemudian hari. Sing hal iki njaluk saiki tapi durung terjadi. Engko nek aku butuh duit kayak ano ya. Ora kok aku njaluk duit kanggo kebutuhan sesuk, wong butuh sesuk kok njaluke saiki. Kan ngono. Oh butuhku kapan? Seminggu ngene, butuh seminggu kok njaluke saiki sesuk. Tapi nek nembunge engko nek aku butuh duit kayak ano ya. Kan butuh padha njaluk duit tapi napa? Redaksine beda. Akhire sing muni aku njaluk duit saiki. Butuhku sesuk minggu ini kan kadang diprotes kan ya, butuh sesuk minggu kok njaluke saiki. Tapi nek aku nek butuh duit engko ya toh, engko kayak arep duit ya. Kan ra diprotes ya wis, engko nek butuh gerek ngomong kan ngoten. Engko tak kayak duit. Qalu wa ma asraftu dosa sing melampaui batas. Jawa seperti sing lewati sapa ingsun bi lawan dosa al-hadda ing dosa sing keterlaluan. Dosa sing cara wong nyawang kran gadeg. Wis mongko ngono wae nglakoni dosa wae. Zina terus-terusan mabuk wae gawean. Nah, ngoten ya. Itu kan melampaui batas. Wong nyawang kran gadeg. Diulang-ulang terus. Nah, itu tetap jaluk supaya di ngapura. Qalu antal muqaddim alladzi tegesidat tuqaddim kandisi sapa taqaddama kandisi sapa alladzi al asya'a ing suci-suci wa tadauha lan wa tadauha wa tadauha lan napa niku nyerahke sapa panjenengan ha ing asya fi mawajiha ing dalam pira-pira panggonane asya. Nanti alladzi yadat tuqaddim kamus disi panjenengan al asya ing suci-suci. Wa tadu uhalan nyerahke panjenengan atau nyetak panjenengan ing asya fi mawajiha ing dalam pira-pira panggonane asya. Engkau adalah yang maha dahulu. Artinya dahulumu lebih dahulu dari hal-hal yang dahulu. Tuqaddim asya secara keseluruhan. Dan engkau telah meletakkan pernah perkara sing sak mestine. Nek gunung yo kok letakno ning kene, nek laut yo kok letakno ning kene. Qalu wa anta muakhir. Alladzi tegesidat tu akhir kang akhiri panjenengan al-syai suci ila makan yang mari panggonane asya. Artinya engkau selain maha akhir, engkau pun mengakhirkan segala sesuatunya. Kapan akan terjadi terserah engkau. Bahwa mengkote Allah subhanahu wa ta'ala lan maha suci luhur Allah iku yanto nyerahke sapa Allah al asya'in kabeh perkara fi mahaliha ing dalam panggonan asya, sehingga Allah itu meletakkan sesuatu di tempatnya sesuai dengan porsi dan posisinya. Faman mengkote sapa iku istahaqo ngekai ngahai sapa man atakima ing didhisikake qadama mongko disiake sapa Allah ing man. Waman halim te semua ini mustahakun ngahake semuman atakhira ing timbureake akharahu mongko bureake sapa Allah iman. Jadi sebab itu karena Allah meletakkan sesuatu sesuai dengan porsi dan posisinya, sehingga barang siapa yang pasti dadi pengarep dikeingat, pasti dadi pemimpin ya didadekke pemimpin, pasti dadekke rakyat ya dadi rakyat, pasti dadi wong sugih didadekke wong sugih, pasti dadi wong melarat ya dadekke wong melarat, pasti bojone ayu dadekke bojone, pasti dadekke kiai ya dadekke kiai. Waman istahaq pasti lain dhisik dilair kondisi, pasti mati dhisik ya dipateni dhisik. Waman istahaq at-takhir akhara. Dan barang siapa yang pas untuk diakhirkan ya diakhirkan. Pasti kok mati keri ya mati keri. Pasti kok sugih keri ya sugih, dan seterusnya. Baik meletakkan segala sesuatu sesuai dengan porsi dan posisinya. Rawahuma itu ain tegese donga loro al-madkuraini kang wis diturkarone siji Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri sateruse, loro Allahumma fir lima qaddamtu wa ma akhartu iki sing riwayatake Imam Muslim. Mugi-mugi manfaat barokah al-Fatihah.